tarik nama ke si papa teh kaon. Dah terus. Up. Thank you.
Sakti Gantu di Jantung Allah Ibu Dato Sakti Dato Ingkang Ayu Bentrem Dato Ingkang Bahagia Sejahtera Dato Ingkang Sakina Mawajah Marohmah Kaparingan Amanah Berputro Ingkang Sore Utawi Soleha Amin Allahumma Amin. Jadi harapan pun yang kita harus jelaskan hari pun Ida Kalimat Omita Ugi kang into akan datang sedaya kalihuran pun riki ingkang santun sumareng rambi kita imugio angin bersawan dipuntampi sedaya amal sanipun dipunparingi pangapunten sedaya dosolan kawatan pun dipuntetepakan iman lan islamipun lan mugo ing banyangipun pikantuk sapangatipun dinar kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin. Para bapak dan saudara-saudara yang kami hormati, dari kersanipun sampun aja